Asmorondono, Semarangan. Oke, yo. Sak menen, Pak? Sak mene. Gue anggar ditekoni cawe dok sak pinten langsung kudu jawab semene ngono. Mbah aku sekon selek. Mas sabar niku asal jeplak awas. Kuwi akhir-akhir iki ngelu sirahe iki. Ngelu sirahe. Sirahe ngene terus. Sirahku tak pijeti. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, monggo. Sampun Mas, pinten? Sae to? Sae iki. Nika aku lali nembang pun sae to? Sae iki iki anu iki niken sing ro nembang Pak Dewi sing budek ya. Kira-kira ngono po. Kiramu ora krasa. Wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Leren sik yo nduk. Iya mami. Kaping pisan ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Kejaba mung puja lan puji syukur kang jero kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang widiwasa. Ngono ya, Bu. Mergo sekuya mung panjenengane sing wis malembarke keberkahan, wujute kesehatan lahir kang sarta batin. Iya. Moga tanpa nikmating pangeran, aku karo kowe sakanca bengi iki bisa kumpul seneng-seneng tirakatan lek-lekan ana ing kene, Nduk. Ho-ho, Mak. Yen aku oleh roh iki adicara apa? Iki ngene, Nduk. Iki acarane adicarane akeh banget. Ya kuwi kang angka sepisan ngarangkep ya kuwi Hari Bayangkara. Oh ngono. Heeh. Uga mengeti Hari Koperasi, Nduk. Oh, koperasi. Heeh. Hari Koperasi la sing pungkasan ya kuwi Hari Bakti Adiyaksa. Oh iya iya. Heeh. Tur ngene, Mak. Piye, Nduk? Sak suwene ana pirang taun alun-alun nganjuk nggon jero iki lagi dibuka nggo wayangan meneh. Heeh. Wis suwe banget aku kangen.
wayangan yang jero alun-alun yo nembe iki sakwise alun-alune direnovasi apike kaya ngene. Heeh, adat saben ning sakiwa tengene alun-alun ngono kae to, Nduk. Saiki bisa mapan ning jero alun-alun mergo alun-alune wis bawira kaya ngene. Yo, terakhir kaya aku yen ora kleu 2019 aku yo hari koperasi ning arep kono. Oh, ngono, Nduk. Dadi ning jalan Basuki Rahmat ora ning jero alun-alun ngene iki. Iya. Saelingku pitro 2019. Iya. Saiki alun-alun wis disulap menjadi endah kaya ngene. Iki meratandani pamerintahe gati banget. Amin, Nduk. Iki ora mung bangun wujud fisik tegese. Sak kiwa tengene alun-alun iki, Mak. Iya. Sawangen bakul semono akeh kuwi membantu perekonomian masyarakat sapa meneh. Yen ora pamerintah kabupaten Nganjuk, Mak. Amin, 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 Nduk. Mula aku karo kowe sebagai seniman ing bengi iki uga ngaturake matur nuwun Kang Jero ucapan terima kasih yang sangat banyak. Uga konjuk marang Dinas Kominfo, Nduk. Oh iya. Heeh, Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Nganjuk sing memfasilitasi bengi iki. Betul, yo. Sing meradai, sing memfasilitasi awake dhewe bisa gelar kiprah, gelar kelir gantung gong. Ya kuwi acarane mau dadi sarana Hari Bhayangkara, Hari Koperasi Kang Sarto, Hari Bakti Adiaksa. Ngono ya, Ah, banjur iki aku ya arep nyampeke. Piye? Arep kandha apa, Nduk? Sing diundang ning kene iki sapa wae? Iki nek manut sing tak tampa mau, sing diundang mau sore, ya kuwi Bapak PLT Bupati Nganjuk dhewe, Bapak Dr. Andes Haji Marhen Jumadi Kang Minongko dadi bawat pemerintahan oneng Kadipaten Nganjuk. Nah, iki mau uga dirawi sore mau Kepala Bea Cukai Kabupaten Kediri, Nduk, uga rawuh. Bacute uga dirawuhi marang ya kuwi jajaran Forkompimda Kabupaten Nganjuk, Kang Sarto Kepala Sekda Kabupaten Nganjuk beserta seluruh jajaran Kepala OPD Kabupaten Nganjuk, ya ta? Uga ora lali, Mak. Piye? Kepala Direktur Bank Jatim, BRI, BNI, BPR. Terus BPR Anjuk Ladang. Yang mewakili semua yo rawuh, Mak. Ngono, Nduk. Iya. Oh iya. Wah, luar biasa. Awake dhewe uga ora lali mengucapkan terima kasih lho, Nduk, marang pemerintahan kang mapan ning Kadipaten Nganjuk mergo setelah lama vakum karena pagebluk virus corona COVID-19 iki wis mulai pelan-pelan dibuka seniman oleh makarya, seniman oleh nyambut gawe atas izin pemerintahan kang mapan ning Kadipaten Nganjuk, Nduk. Tepuk tangan kanggo pemerintah Kabupaten Nganjuk. Amin, amin. Hah, luar biasa. Ya. Iki mau dasari yo barengi para masyarakat Kabupaten Nganjuk kang lagi kundur saka tanah suci, Nduk. Lah iya. Mula wayangan bengi iki insyaallah berkah entuk sawape tanah suci. Amin, amin. Eh, iki saka budayane Kabupaten Nganjuk. Budayane piye, Nduk? Iki ora dijarak, ora kok direncana, pancen iki wis suwe. Anggone awake dhewe dipatah utawa ketiban sampur ning alun-alun kene dilalah. Kok bertepatan karo kepulangan jamaah haji. Iya. Iki budaya Kabupaten Nganjuk nok kuwi sing kandha kuwi alam. Oh, alam sing ngatur geriting lelaku kaya ngono kuwi. Ah, amin, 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 amin. Barokah, barokah. Dasare awake dhewe sowan marak mangarsa rene ya kuwi lumantar Dinas Kominfo mengeti Hari Bhayangkara, Hari Koperasi Kang Sarto, Hari Bakti Adiaksa awake dhewe sowan komplit ya ta. Sowan komplit rombongan plat AG Asta Brata Group. Waduh. Sowan komplit ning kene, Nduk. Asta Brata Group. Luar biasa wayang gamelan gawake kan omah. Iki tak gawane clear 12 meter. Kanggo tandha bektine awake dhewe tumrap para-para pejabat yang berkompeten pada bidangnya. Iya. Mula ngene ya, Nduk.
Sak durunge ngaturke lagu sing akeh-akeh, sak durunge ngunggahke para-para sentana praja kang mapan ana ing Nganjuk lan ngunggahke sang bintang tamu sak lagu wae dhisik, ya kuwi kanggo menumbuhkan awake dhewe cinta nasionalisme, cinta tanah air, ya ta? Ya. Ya kuwi lagune tak jaluk 4 pilar didhisikke. Oh. Empat pilar cagaing agama ngono. Lah kowe pepeling kowe. Oh, pepeling. Heeh. Nggo membangkitkan rasa nasionalisme ana ing Hari Bhayangkara, Hari Bakti Adyaksa, Kang Sarta Hari Koperasi, Nduk. Sopo sing ngripta empat pilar? Empat pilar ya kuwi karya besar almarhum Ki Haji Mantep Sudarsono saka Karang Pandan Karanganyar. Senior pedhalangan, maestro pedhalangan. Betul. Mula ora ana salah dikumandangke ana ing tengah pusat Kabupaten Nganjuk ya kuwi alun-alun Nganjuk. Oh iya. Coba kaya ngopo? Ayo monggo buka bonang empat pilar lancaran dados. Ya. Seru. Satu, dua, empat pilar iku benteng negara. Pancasila dasar negeri utama. Undang-undang dasar 45 Bhinneka. Wis katur empat pilar, Duk. Iya. Nah, uga kawuningan, Duk. Piye? Bengi iki malam ini di alun-alun uga disiarkan lumantar live streaming langsung, ada 5 channel yen ora kleru mensiarkan secara live pagelaran pementasan pada malam hari ini. Oh iya. Apakah itu, Mak? Nah, channel sepisan ya kuwi channel awake dhewe Asta Brata Media. Angka loro ya kuwi channel YouTube Diskom Info Kabupaten Nganjuk. Ya angka telu ya kuwi Radio Jos, senadyan wujude radio ning uga duweni channel YouTube. Elok. Kaping papat ya kuwi Ndoho TV sing pungkasan JTV. Lan ono pengumuman meneh. Pengumuman piye, Nduk? Iki mau yo ono sego pecel saka BPJS ketenaga kerjaan 400 pincuk. Wah. 400 pincuk yo. Luar biasa, luar biasa, matur nuwun. Maka pagelaran malam hari ini sing ora bisa nyusul ke Parang Rawon kene bisa lumantar live streaming dan pagelaran pada malam hari ini berbangga, patut berbangga karena
Hari Bayangkara, Hari Koperasi, Hari Bakti Adiaksa yang diperingati di daerah Kabupaten Nganjuk bisa ditonton di seluruh dunia. Elok, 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 elok. Amin, amin, amin. Luar biasa. Ngunggah ke sang bintang tamu ya Mas Badar. Loh, ya ngono. Diseng tak enteni awet mau. Dek niken Salindri. Udah nek nganggo nganggo spot sing apik. Iya, di spot sing apik. Monggo, monggo kersa garapan kanca Asta Broto. Iya, iya, monggo, monggo. Monggo Dek niken Salindri minggah ing sasana budaya. Monggo. Monggo. Luar biasa. Wong wedok ayu iki nek ngerti sapa sing aman ning gone cedhake iki milih nggon kene. Ya jan nek nggon kono kuwi apa wis antek musuh kowe. Iya. Kowe arep rumangsane aku gragas ngono ta? Iya. Ah, iki mikir di empake dicoba dhisik iso. Pun satu, satu. Pun sager. Wilujeng dalu selamat malam good night. Dek niken Salindri. Sugeng dalu Bu Limbo kalian Mbak Cangi. Selamat Wah. malam. Penonton hari ini sangat luar biasa. Luar biasa. Ada di sini dan juga ada di sana. Ya. Madyaning kutha Nganjuk ning alun-alun. Nggih, teng kota Nganjuk nih. Tengah-tengah kutha. Tengah-tengah. Dalam ini live-nya banyak sekali nggih Mas. Live streaming. Jejan dalange bagus-bagus. Anake Pak Barok jan ganteng-ganteng, pinter dalang kabeh. Game niki kagem ibu-ibu sing badhe golek mantu, langsung hubungi mawon nggih. Tenggene Pak Barok niki wonten Tasik Joko-Joko. Aku mbok tawane kaya pindang Mas aku. Lah kan Tasik Joko to Mas. Iya, heeh. Iki acarane sampun paham napa dereng Dik niki? Oh, nggih niki acarane 3. 3. 3. Heeh. 3 dadekne 1 ngono Mas. Oh, 3 jadikan 1. 1 adalah Hari Dirgahayu Bhinneka Tunggal Ika. Apa kuwi? Lah ini kuwi mau to? Teng undangane niku mau. Undangane Hari Bayangkara. Oh, Hari Bayangkara. Nggih, terus nomor kalih. Angka kalih Hari Koperasi. Hari Koperasi terus nomor 3. Hari Bakti Adiaksa. Lah ndek mau sing Bayangkara mau apa? Sing Lah iya Bayangkara kuwi. Dirgahayu apa mau? Ndes yo Dirgahayu maksudnya ulang tahun gitu loh. Ngene iki kudune iki nanggape iki dhewe-dhewe ora penting. Lah aku jane yo arep ngomong ngono. Ning mboten apa-apa pengiritan, acara pengiritan yo. Nggih hemat Mas. Hemat. Alhamdulillah. Ning nggih hemat. Gayeng sak menika. Gayeng Dik niki. Alhamdulillah nggih. Matur suwun sampun nimbali Mas Akbar kalian kula sarombongan. Mugi-mugi Nganjuk tetap jaya. Amin. Semoga tetap maju selamanya. Amin. Amin. Seperti slogannya Nganjuk Bangkit. Oh, nggih, siap. Kedepannya semoga step by step lebih bangkit dan lebih maju selangkah lebih ke depan. Amin. Nggih, amin, amin, amin ya rabbal alamin. Luar biasa seneng banget ya Dik niken. Oh, seneng banget. Nggih, lagi sepindah niki kula teng alun-alun niki. Heeh. Uga Dik niken harus mengucapkan terima kasih kepada Dinas Kominfo. Menjadi dalang juga menjadi dukun. Yes. Selain menjadi dukun, cocote ya ampuh ya. Alhamdulillah nih kau mau dilanjut, dilanjut, dilanjut. Mboten-mboten alangan setunggal iklan, iklan, iklan tadi. Iklan, ya, hanya iklan Alpan. Doa, iklan berdoa. Ya. Mau Nanang lagi nyebar iklan. Ya, maksud tadi, anu Nanang kabeh sak panggung.
Ya ampun ngoten lho Mas jenengane kok siap-siap. Ini gini Dek Niken. Ini tadi acara awal, tadi ada door prize. Oh, begitu. Terus katanya akan dilanjutkan di season limbuan. Di season limbuan. Nah, nanti ya, mungkin ada hadiahnya juga. Oh, ada. Gitu ya, Mas. Ini nanti Pak Cuk sendiri. Pak Cuk. Kadis Pak Cuk ya. Pak Cuk. Ya. Pak Cuk. Cuk ngaku U. Ya. Oh, Pak Cuk sendiri yang akan memimpin door prize. Oh, begitu. Itu Kadis Koperasi nggih, Mas nggih. Siap. Boleh. Niki sekarang utawi mengke. Oh, sekarang saja. Nanti lagu-lagu los nanti. Oh, lagu los sampai pagi. Sampai pagi. Pak Cuk. Wayang jam 09.00 esuk. Heeh, Pak Cuk, monggo. Ayo. Monggo disupati. Truk. Banyak menanti, oke. Sip, luar biasa. Wah, ini ada kompor. Kompor. Terus ini ada penanak nasi, magicom, ada kipas angin dan juga terakhir wonten Mas. Apa itu? Yaitu membawa pulang dalang enggak, Bapak? Usah. Bisa ya dipegangi mic, Pak, Cuk. Wah, arep nyanyi ijo royo-royo mesti. Selamat malam, Bapak Cuk. Selamat malam Sugeng Dalu. Wah, semangat luar biasa. Iso basa Jawa bareng. Sepatah dua patah kata, Pak, untuk komentar pada malam hari ini gimana tanggapannya? Bahasa Indonesia mau. Bahasa Indonesia enggak apa-apa. Indonesia, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Malam ini malam yang luar biasa karena baru sudah 4 tahun ini tidak ada wayang, gitu? Nggih. Harapan kami nanti sampai pagi. Amin, Bu, sampai pagi dong. Amin. Niki mengki rencanane kula barne jam 09.00 esuk. Wah. Santai mawon. Terus niki Bapak Ibu, jadi ini ada hadiah dari koperasi. Dari kumpulan teman-teman koperasi. Sebenarnya hadiahnya buahnya ada ratusan, tapi nanti untuk tanggal 29 Juli. Wah, wayangan meleh berarti. Orang. Jalan santai. Jalan santai. Berarti dicicil malam ini, dicicil. Pak Cuk. Oke, sip. Jadi tanggal 29 ada sepeda motor. Cocok. Makanya besok jalan santai. Jumat pagi di alun-alun sini muter sini terus dapat sepeda motor. Nggih, niku diratani, Pak. Diratani tunggal-tunggal. Wah, hebat sekali loh, Mas. Terus hari ini malam ini ada tiga hadiah. Ya. Ini sudah ada tulisannya, Bu. Jeng, kok Bu kasihan. Oh, Bu. Mbah mawon, Pak. Niku Dedek, niku Dedek. Jare jenengan wis budhe tapi jek cilik umur piro jenengan? Niki kula tasik kelas 2 SMP. Masa umur 14, Pak. Tak arani wis kuliah jebule SMP. Kelas 2 SMP mawon segini kuliah mangan dosene niku. Aku ae, Mas, gandeng adekku dikira aku sendiri anak kok. Ya gak gelem nyanyi laguku. Napa, Pak? Dengan senang hati, Pak. Ijo royo royo. Yo aja ijo royo royo tok to sama Den bagusnya nanti satu lagu ya. Sok-sok direkam. Oh, siap. Dengan senang hati. Ya, sekarang jenengan bacakan ya toh terus nanti mana dulu? Sektor sana dulu ya. Oh, nggih. Yang tahu nanti tunjuk jari jalan ke sini. Ya. Ah, yang tahu. Ki Basite aku, Basite, gak oleh sing curang. Heeh, Basite dalange ora oleh sing curang iki. Tanggal berapa hari Adiaksa? Kono sektor. Ayo, hari berapa? Tanggal berapa hari Adiaksa? Arti? Kono berarti, nak arti. Ayo, iki hadiah luar biasa lagi. Wow, urut ditunjuk kok tanggal. Ayo maju dulu, gak apa-apa, Pak Cuk. Maju. Monggo, Pak. Ayo yang berbicara tadi, ayo maju. Ah, maju gak apa-apa. Ayo.
Mbak Papa maju. Maju mawon, Pak. Ayo maju. Ya. Lewat situ, lewat situ, lewat situ. Lewat sini, Pak. Oke. Beten, beten. Mengke dipun tangleti. Ya. Punya dhisik jenenge sinten, alamat sinten, kerja teng pundi? Lah, ngene. Monggo. Namine sinten, Pak? Nami Agus. Agus. Bogo. Nggih. Pekerjaan pedagang. Wah. Pedagang. Tanggal pinten mau, Pak? Tanggal 22 Juli. 22 Juli. Oh benar, alhamdulillah. Matur suwun, Pak Ju. Ah. Masih orang sing motor apa-apa? Fotonen. Apa iki? Pak Baro kira gelem moto iki. Dipersiapkan kameramen Baro. Pak Baro iki ngerangkep foto bareng kok. Oh iso kabeh. Kameramen kareman-kareman. Iya. Pun, matur nuwun. Nggih, matur suwun. Siap, Pak. Wis napa siap. Ingkang nomor kalih. Nomor 2. Sebelah sini ya. Sebelah sana. Ngacung riyen mawon. Ngacung sih. Ngacung dulu baru dijawab kalau udah ditunjuk. Ngacung dulu nanti maju ke depan. Ayo, Pak. Munio. Tanggal berapa hari koperasi? Ayo. Ngacung. Ayo. Ngacung dulu baru dijawab. Ngacung dulu, ngacung dulu. Wi nyapa wi tukang gabang wi. Sopo sing tapi? Niki mawon Pak E. Yo Pak E. Pak E, Pak E, Pak E. Ojo lagi pasangan masuk angin wi monggo sing gabang. Enggak, Jo. Lu munggah kok. Atas-atas Pak, atas. Munggah, Kong. Lah kenalan Kong, kenalan sih, kenalan sih. Namine sinten, Kong? Pak Slamet. Oh, Pak Slamet. Daleme pundi? Nyuwaran Pace. Oh, tanggal pinten hari koperasi? Yeah. Hari koperasi tanggal 12 Juli. Kok ngerti geng pundi jenengan? Kok ngerti lho. Yen apa wong koperasi? Wah, mirang. Betul. Hebat betul. Tepuk tangan untuk Pak Slamet. Ah, lagi pasangin. Mbah Slamet luar biasa. Di foto dulu, Pak. Nggih. Mbah Mat, Mbah Mat. Alhamdulillah. Dipoto dulu. Karemanen. Karemanen iso. Wah, kameramennya blangkonan. Elok kuwi. Budaya tenan. Kameramennya jan bagus. Nah, nggih. Monggo. Lumayan dipasangin. Yang terakhir apa ki hadiah ini? Yang terakhir. Golek iku. Apa itu hadiahnya itu? Ngapa niku? Apa itu, Pak Cuk? Kompor gas. Kompor. Ayo. Lah niki, Pak. Pak niki, Pak tulisane. Ayo. Hati-hati yang... jangan dibanting. Ayo muda-mudi mana muda-mudi yang mesti sing jawab sepuh terus mau ayo. Sing pemuda pemudi. Ayo. Niki, niki pertanyaannya gampang. Pertanyaannya gampang. Pertanyaannya gampang. Iya. Tang. Oh, ya. Napa, Pak? Pengrawit. Kru ta? Kru. Oh, pengrawit. Ya. Aja pengrawit iki wis masake ning omahku, Pak Cuk. Tang. Wis ora gelem kuwi. Tang. Wong masake ning omah kabeh. Omah apa gelem to jane iki? Tang tanggal berapa hari Bhayangkara? Hari Bhayangkara tanggal berapa? Oh, ngacung. Ngacung. Nah, ini pimpinannya ya aku yang milih ini kru apa penonton Pak Cuk? Ini kru apa penonton? Ibu ya Allah ibu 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 mereka ibu aku ini oke atas ya, bu ini. Wah ibu si pemberani aja menurutku ya. Dituntun tuh panel pan Mas Yogo minta maaf gue yang rapuh ya gak tau ya nonton malah rasidu nonton Hari Bhayangkara meng kru sing ngacung dhewe meng dhisik dhewe Pak Maji ketoke mantan maling. Bhayangkara Ibu. Ibu. Tanggal 1 Juli. Kok ngertos sing pundi? Kok tahu dari Mas, Pak? Kayak ngerti kok ngertos. Kayak pundi? Kok ngertos teng pundi informasine, Bu? Ngertos ana. Oh, mireng saking griya. Asmane sinten, Bu? Ti.
Ibu Suhayati saking sinten, saking sinten, saking pundi. Bogoh. Oh, Bogoh. Kok tadi Bogoh apa ya? Apa suami istri mau ada Bogoh kabeh? Kok gendernya suami tersangkuar? Bogoh cerdas, ya. Selamat. Ya, Alhamdulillah. Dapat kompor. Mereka Matsunichi. Niki radi abot, Bu. Di foto rian, ya? Foto si... Boga punya, boga punya. Oke. Setunggal. Lagi. Wek, sing moto kok mek kembar Mas Badar iku. Lah iya. Sing moto mek. Upin ipin. Oke, sing Bu. Pak Tohari iku. Oh, Pak si kepemudaan luar biasa. Luar biasa ngono kuwi lho. Hebat, hebat. Mantap Pak Cuk, warga Nganjuk antusiasnya luar biasa. Luar biasa ini 2000, 3000, 5000, 10000 we. Wah. Hebat. 10000 nanti tanggal 29 ya. Juli. Jalan santai. Semua, jalan dapat santai. Dapat sepeda motor satu. Kula pareng ikut jalan santai oh, Pak Cuk. Oke, saya nanti ikut Pak Cuk. Okay. Cukup nggih, terima kasih. Oke. Loh, mboten nyanyi-nyanyi? Mboten swarane entek. Oh, mungkin joget mawon teman-teman. Mumpung ada musiknya lho Pak Cuk. Mumpung ada musiknya. Dino teng Bali entek ditanggap Bali. Kepala dinas tanggapane oke ya. Pak salaman karo wong ayu iki lho ya. Ora usah difoto, ora usah. Sungkan aku. Difoto. Masih, masih. Nggih, sami-sami. Matur nuwun, Pak Cuk. Nggih, monggo. Luar biasa, Pak. Atas-atas, Pak. Nggih. Ya. Pak Cuk kuwi klebu seniman lho, Mak. Oh, seniman. Albume akeh dene iki kan. Nggih, pecados nggih. Sing pencipta lagu Nganjuk Ijo Royo-royo ya panjenengane kuwi. Anjir, siap. Niki kula mboten digandeng nena apa kalih anak kecil iki rasane. Jangan panggil aku anak kecil apa man niku lho. Anu, nembang satu lagu dulu nanti satu lagu. Satu lagu. Sing karo bawa, Dik. Heeh, dadi ben dipamerke suarane ning masyarakat alun-alun Nganjuk. Heeh. Luar biasa. Heeh. Sindene Dik niken karo Asta Brata pakai lurik. Pakai lurik. Lurik itu juga motivasi, Dik. Oh, ngoten. Napa, lurik mas? Itu lumakuwa aja lirak-lirik. Nah. Pengrawite nganggo abang. Abang itu aku Kese. Bangga menjadi masyarakat Nganjuk. Nganjuk tetap bangkit. Abangnya seleret-seleret ireng. Ireng. Seleret-seleret ireng. Apakah arti dari ireng? Iri dengki ora parah. Ah, TikTok iso penting TikTok. TikTok, apa Dek? Ngatur apa? Bebas merdeka. Ayo. Ninggal katresnan mawon tapi dibawani nggih. Bawani, oke no. Bawane apa Dek niki? Semorondono. Semorondono. Asmorondono mah. Ya, Asmorondono. Semarangan. Oke, yo. Sak pinten, Pak? Sak mene. Gue yang kerja di koni cawe dok saat pintu no langsung kudu jawab semini. Mbu aku sekarang selesai. Mas sabar nih, gue asal jeplak awal. Gue akhir-akhir gigi ngeluh si Rai. Ngeluh si Rai. Si Rai. Si Rai. Tak pijeti. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, monggo. Sampun mas, pinten. Saya tuh. Piye iki? Nika aku lek nembang kon sae ta? Saiki iki anu iki niken sing ron nembang Pak Dewi sing budek ya. Kira-kira ngono apa piye? Sae nggih. Sae. Sae sae. Luar biasa, luar biasa. Batin kula wapun muni soalnya. Wis. Ayo, Dek. Heeh. Kabeh niku di batin. Ayo. Bocah kok dek,
ayune kaya ngono iki kok eman-emane kok isih SMP. Pomo rada gedhe sih dhekne kudu ngresiki gegere aku. Resiki gegere maksudnya pripun nggih wong geger kula pun resiki diresiki. Dadi nek arepe anu kae neng gone jaran kan numpak jaran gegere diresiki ya ta. Ah ngono kuwi wis. Lah kula apa dianggap jaran apa pripun kok diresiki? Oh tidak, kamu kan harus saya bersihkan semuanya dari segala dosa-dosa yang kakak perbuat gitu loh. Ayo lanjut. Yang kengepokorat kancan nani penabuh Astabrata iki pinter-pinter cek ini kan. Oh ngaten Mas. Nggih kok tasik enom-enom tasik. Ora perkara kuwi. Lah teng. Lah iki oler sing dinggo ngecas HP-ne dalang. Nggih. Iso lewat guri dinggo ngecas vapore to. Ora ngajar celolekan tenan. Lah kok kowe lha iki HP-ne do ning kene kok. Lah iso. Wah jan iku tak go hadiah lho nggih kok. Lanjut kowoprok to. Lancang iso. Yo ora apa-apa. Lanjut sih. Uga ngaturake matur nuwun terima kasih Dik Niken kepada kasih kepemudaan nggih Mas. Nggih. Kadis napa kasih? Kasih. Bit Kabit nggih. Pak Tohari. Kabit Pak Tohari Kepala Ngrawuh. Suwi sing nyemangati awake dhewe bocah loro. Supporter ngoten Mas. Supporter. Iya supporter aku nganti ke nasional ku ya Pak Tohari. Oh, siap. Mulane aku nek disambati apa-apa karo kepemudaan berangkat ya. Berangkat. Kon mayangan ya budal. Budal. Kuwi kan dalam rangka pemuda. Umurku 3 tahun meneh iki wis gak pemuda dadi hitungane wis beda. Oh, iya. Memanfaatkan umur. Memanfaatkan umur sik nom. Iya. Lanjut Dik Niken. Nggih. Sandang kelawan pangan kan kan penikmat suaraku yang sangat-sangat bagus. Wush. Saking lupanya dengan gong. Iya. Ninggal katresnan. Lanjutin ninggal katresnan langsung digarap gayeng Mas Aryo. Siap. Yuk ninggal katresnan Dik Niken Salintri Astabrata. Yuk. We'll be right back.
ning atiku seseke yo, yo. Seseke yo. Aku lo gak menggeh-menggeh blas. Wah jaluk menggeh-menggeh, ayo seseke yo. Seseke. Aku sing sesek. Aku sing sing sesek. Lanjut tarik. Yo, sing seru. Sing seru iki. Oke. Okay. Ini ya Mbak Sindian ya. Siap. Ayo. Ayo. Yo. Kondi. Kondi sih. Lanjut. Jaluk sesek. Oh iya. Kondi. Sesek. Wes sesek, oh, sesek.
sesak. Ojo lali tak Es, menggeh-menggeh urung. Oh, ya jelas belum. Oh, belum. Oke. Nanti oke. Lagi. Nah, ya, lagi. Saiki wis nebang sak lagu. Saiki tak golekne gandengan ben suasanane saya meriah. Gandengane suwi ganteng, nikane kaya ngono ndahne yo gandengane. Tak golekne. Napa kados jenengan, Mas? Lho, ngungkul gantenge lho ngungkuli aku. Oh, nek karo Akbar iki gantenge yo ganteng bintang tamu selanjutnya. Lah, oh, gede. Badar niki. Wah, suwe. Gedhe dhuwur meneh. Gedhe dhuwur putih. Putih. Namine sinten Mas? Kula siarne. Namine itu adalah Kang Mas Fighter. Oh, siap. Kaya kaya marmut ngono jenenge. Kang Mas Fighter. Aku lho nggih gedhe marmut jenenge Fighter ngono. Iso padake marmut. Serane kok padha asline iki. Serampatne, serampatne yo yo serampatne. Oh, serampat. Nggih, monggo-monggo. Yo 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 serampatne sing guyang. Tuh, dak tulung. Ayo. Weh, kurang ganteng pernah kan? Ah, bagus sih kaya ngono. Jangan tau, jangan kaya jenglot. Jangan kaya anoman kobongan. Kita kancane nggung koncoku. Sugeng dalu, Dek Victor. Sugeng dalu, Dek Victor. Oh, mana yang lain? Oh, Cik, serampatnya Cik. Cik turah. Cik turah. Cacai buah. Run. Alah alah alah. Nek joget kaya kucing arep mie lho. Nyapa to? Nyapa kok ketoke pegel nyapa? Bu, aku siang harus sing kendang. Kok cek muni ngono itu? Eh? Iya, gak bisa mandek ini, Bu. Nah, iya? Iki lho, eh, cek, eh, caraku terok, caraku. Iya, Pak. Terus. Ini carane, nek carane, ben gak gamelan mandek. Terokne, saya terokne. Iki ngono mandek. Mosok mandek. Nah, iki duluan. Iya, iya, iya. Iki teknike. Iya, iya, iya. Run. Good banget. Good gamelane dilebokne sak. Dilebokne sak. Wis tirunen kae iki. Paham? Paham iso alah lagu. Tak uncalene ya, tak uncalene. Ya, ya, ya. Uncalene. Ngur-ngur. Mike, celane sik. Ngosok angel ya Ramto. Nah, itu lho. Joget tuh pengen naik kayak gini. Dimatne, dimatne. Joss.
kaya penake kaya ngono lho. Wis mumpung mandek. Alah, bisa cepet blangkon bareng. Terus modelnya kayak kucing dolanan plastik. Gas. Loh, ora manut. Hei, Kok iso? Jangan kayak Aliando ketabrak bis lho. Rene. Sampe niki kan dek mau joget ki lho aja linggo. Ngadeg. Joget ki ngadeg. Ora sopan wong ngono. Ora sopan wong liyan wong aku ae ngadeg kok sampeane linggo sampean ki ndek kene diceluk ki digendampingi aku. Malah sampean linggo kudune sampean ki ngadeg. Wong duwe sikil, duwe dengkul ki digendampingi. Orang ajeni kok. Masa bokong kagak digeling. Nyuwun sewu pripun, Pi? Nyuwun sewu. Sampeyan iki jane ayu. Ning picek. Hei. Kok iso? Lah wong wis sero ngene ngat. Kok iso lugu iki lho. Sing adek sing endi? Lah iki pas ora kerdu. Wong ora ketokno. Alah, lah kok tak didu. Ya ora kuwi pancen nggur semono. Lah nggur semono kok jalo ngadek. Ya Allah, Le. Namanya siapa? Ayo perkenalan namanya siapa? Cah ganteng. Baim apa? Baim mantrat. Apa weh? Baim mantrat ya. Ya ampun bagusnya. Anak cinta. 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 Sayang anak. Cinta. Cek dah. Tungcrut. Wes modele kaya anu lho. Apa ki sepur sing muter ning ngarep pinggir rawa. Iya, anak cantik. Kok cantik? Lihat kan rambutmu gondrong. Takut cerek. Wah. Hey. Modelnya kayak jiduk dawet tuh modelnya. Kelas berapa, Dek? Aku. Iya. Aku. Tak kata apa ya, Ra? Sok manis. Sok alah. Namanya siapa? Udah namanya tadi siapa? Baim Moncrot tadi ya? Iya. Ora. Kelas berapa, Dek? Baim Moncrot? Kelas piro ya? Aku kelas piro, Mas? Jare lulus iki. Jare sing ditekoni sapa kok malah takon. Iso. Aku lulus iki, Kak. Lulus apa? Lulus SD. Lulus SD. Berarti SMP? Iya, berarti sepantaran dong sama aku. Yo, ndak. Kowe musuh arep musuh niken. Arep musuh niken ora nganggo dadak nganggo kursi wereng. Sik, opo kuwi? Opo kuwi? Maksude nek omong-omongan iki lho. Yo, tetep. Yo rasa. Tetep ora pas. Jajal, sini. Yeah. Seumpama aku gandeng sampean ngene iki lek didelok kaya apa nggih Mas Dalang nggih? Kaya apa, Mas? Mang Kodro kaya apa? Aduh, kaya sinden nonton kirik. Aku ndak ngarani lho ya, Aku kirik dalange asu kok. Hey. Kok iso sia-sia he? Sampean ki lho ndak usah nesu. Sampean lek nesu-nesu ki malah san saya mengkuret. Wong lek pengen sabar ki mesti dhuwur. Nah. Dhuwur iso modot makane sampean nesuane mengkuret lho. Engko ape dadi gantulan kunci wae. Wis dadi miniatur masa. Luar biasa. Ayo iki salam dulu. Ini pamirsanya sudah banyak menantimu dirimu yang sangat bagus. Ayo assalamualaikum dulu. Salam perkenalan adik. Mas. Sing baik. Adik. Sing bagus lah ya. Lek salam ke di. Iya.
Eh saderenge. Lah iki mau di syuting ambek apa anak siji lho. Live streaming, live streaming banyak sekali. Neng tengah kutha iki kudu sing sopan. Sing sopan. Basane ditata, aja nganti kliru-kliru. Dasare yo acarane akeh. Nggih, bener banget. Kudu bisa nempake papan anggonmu ning kene iki ngadeg di tonton piyayi akeh. Iya, bener. Sing nonton yo para pejabat. Ora ngomong rapaten. Selan ya. Ayo salam cek sing tenanan. Salam cek. Nggih, saderenge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu Mas, sapa jenenge cek cilik ya wis pinter ya Mas. Heeh, suarane gedhe. Aku lho apa jenenge? Mun delok ta Mas dapurane delok ta ya. Wah, banget. Tiba-tiba tepangan kan. Saya kaya kodot Mas delok ta. Ya Mas ya. Nggih, kula ta mriki dilinen mau apa dulinan apa ngono ya Mas. Kula ta mriki nek kula. Lah ngono delok ta Mas ya Allah rambute ya Allah ngono. Lo, adek gak boleh marah, no. Adek gak boleh marah. No. Selani terus, oh. Adek marah. Yuk, yuk. Adek marah tak golek nih kabel lecet. Gue apa? Tak setrum. Salamin ke salam mau dewe. Ya, kiki lo ngarep salam. Yo, dang salam yo. Iya, satu ringnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan wangi oke, serah semangat terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, iki lho. Wong ajuk yo ngene iki. Ayo salam-salam. Iki apa omong ayo acarane jeling ora. Ya acarane apa? Mau aku nonton, mau aku mesti ketara ora dirungokne ngono kuwi ndak suka. Hari apa? Satu. Yo, hari apa? Hari kelahiran Pancasila. Oh, ya. Hari apa? Satu. Hari wedhusku mana? Ora. Iki tenanan iki acarane apa? Apa mau ulang tahun hari Bhayangkara. Nah, Bhayangkara. Hari Bakti Adiaksa. Nggih niku. Dan sing terakhir hari koperasi. Nek koperasi eling aku Mas. Ayo diselingi tebang-tebang yo. Selingi tebang Mas. Oke. Napa? Ini kan ayo ngaturke apa nih satu lagu lagi. Satu lagu. Oh, satu lagu. Niki duet kalih niki Victor. Lho monggo, monggo kersa duet nggih pareng piambak nggih pareng. Iya, duet apa sing regeng sing guyang apa? Dangdut yo piye Mas? Dangdut. Lagune dijajal sik to. Apa sing apa? Sing sepakatan dua sing iso padha-padha isane apa? Oke, oke. Anu lagune angin. Jungcreng, citreng jungjrung. Wis. Wis mau piye kuwi mau iso ngono. Iso malik. Karono. Untung wedok lek wong kok kebel. Ayo apa-apa. Apa manut? Jungcreng, citreng jungjrung dan. Apa? Jungcreng. Kok sampean sautan mbek aku? Ya wong kok wis iso ora wae. Ayo. Sumpah kira sepele. Nikane nek nantang kok nantang kire. Nantang kire. Kok kire to, Mas? Lah apa? Barang. Tang dung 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 tang. Ha iki lho. Jungcrek. Ayo ayo saiki mesti. Apa? Aku lawas. Dayo itu kok. Eh, kongkonan mulai. Itu mesti lho, mesti lho. Iki lho. Piye to? Mesti. Piye? Aku ra mudeng lagu iki lagu. Lagu lawas cah cilik iso. Lagu cilik iso. Cah cilik iso. Iki jarane lagu iki lagu dulinan ngono to. Lagu dolanan. Ngono to. Heeh. Ayo ayo ayo. Eh, dayo itu kok. Eh, beberno kosong. Oh, ya. Eh, joget. Asik. Dayo teko. Hei, cek berno kloso. Hei, klosone bedah. Bantinen. Eh, kaya rade kloso liya wae. Kuwi lagu. Iki lagu ora kena dileh, clok-clok. Kok go sauri piye? Sito Mas. Noi, kulino. Lagu. Jarana sing Mas, jarana Mas. Eh, dayo teko. Eh, beberno kloso. Eh, klosone bedah. Tambalen jadah. Tambalan jadah. Masa tambalan sirahmu kan ora. Eh jadahe mambu eh pakano asu. Enggak. Wes yo. Ayo. Tedung tedung tedung. Ayo oh, terus. Ayo. Ya. Eh jadahe teko. Eh perlu kosong. Eh kosane pedah. Tambalan jadah. Eh jadahe mambu. Pakano asu. Asune sapa? Asumu. Iso teko lho. Kok iso ndek asu lho. Piye?
Kok lagu sing menak lagu. Ya sapa wes sapa. Ya nyanyi sing tenan apa wes. Biasane lagumu ki Bintang Kecil, Balonku Ada 5. Bebek adus kali barang ngono kae. Ayo ndang lagune apa? Lagune apa? Apa ya? Sabar oleh kok buri-buripan koyo ngene nang ndi? Nemu nang alasan ngono Gunung Lawu ngono. Apa? Ya. Iki ngopo? Apa dangdut apa gamelantar? Iki manut awakmu niken ki opo-opo? Kaya kaya ndas-ndasane wedhus. Apa tar? Nyanyi apa? Anu yo, kibot to, Mas. Kibot apa? Sing duet. Iso kancret. Iki lho kan, dijak duet kan, ditantang duet. Apa Mas? Weh, weh. Matane. Kene lho. Matamu dhewe lho, kok yo iso. Keras men to bengi. Keras men to tak kira wayangan kuwi pas bater wis keras kok nek sing ngungkuli. Rumangsaku aku karo Akbar wis keras-keras wong. Ayo apa? Apa? Iki lho ditantang iki lho. Apa lagune? Dewa Tresna wae. Iso ya? Lho. Tapi laguku mbek Mas Dalang e lah kok nyanyi nek mbek kamu. Alah, karo dalange ra patut, sik apik aku suarane. Iki modelnya kayak cem-ceman kidang mata cem-ceman kidang gue arah ya tapi berasa ya lah mau nembak mobil ya lah mau nembak mobil aku serah kuat tenan ini aku tak medun aku baik-baik lah guyu sampean lo sampai mangap-mangap gak metu suaranya kayak ngono ngancing gitu. Ayo Dewa Tresna. Dewa Tresna. Butuh kancing semuanya. Berpacu dalam melodi. Victor duduk. Mau wis lungguh kowe. Ngesot. Mau wis lungguh, Mas. Ngesot sih, ya. Heeh, sak lagu. Heeh, sak lagu meneh kok duduk ning gara-gara ya Dik niken ya. Heeh, saiki dikancani ben dikancane karo Dik Sinta, karo Mbak Enggar. Siap. Ayo jumeneng Dik Sinta karo Mbak Enggar. Spot ben rame ya, ya. Hop. Tarik Yeah.
Piye? Padahal kamu kok ki ndak gundul. Aku ki gak gundul, aku ki berbulu lho aku ki. Maksudnya rambutnya ki ono sing bagian tengdas ngoten nggih, Mas. Aku ora gundul, aku berbulu aku. Iki ana permintaan Dik Niken Mbak Enggar kali Dik Sinta. Ya itu. Dibuka, dibuka. Lho ki anu tulisane ning jaba. Jadi sini duit weh Zono Sugeng Dalu Om Dalang Om Nyuwun tembang ya, satu gelo dua ninggal katresnan. Emang sing wis ninggal katresnan toh? Gelo belum toh? Sawere damel tumbas rokok konco-konco. Iso poki kan ngono. Kene Pak Pak Lurah, Pak Lurah. Pak Lurah, Mas Hirman. Lurah Hirman weh. Tukane rokok. Lah sindene ra ngrokok iki. Sinden ki rokoke beda. Ya. Krawet. Apa kuwi? Lan liyo liyane ayo. Gelo, gelo, gelo. Lho, iya. Monggo, sap, sap, sap yo gelo, gelo, lo, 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 lo. Yeah.
Dek Niken, monggo perkara lagu-lagu ditutup neng goro-goro ya season 4-5. Masih ada sesi 2. Terus kelakon, Dek. Terus kelakon. Heeh, pelok Mbah Tarkun. Nutuk kelakon dhisik ya, Nak ya. Yo, Mak. Kuku sing tupa kumelun mangambar selaning krana. Sumerbak arum gandanya oh gandanya sasmito jati sasmito wangsiting ting